Ki daganganmu ngono ku mang regane piro? Ki rasane kaya apa? Lah ku nyapa kok nyebut klambi barang, Del? Ngene lho. Rene wae biadukan kok sadur wong tok legian maklekane leke. Ku men titan ana lara tak wales lek kowe. Mesti bongkol lek kowe men musuh aku. Ambil. Siah ini banyu rong anget arep 300. Ndang to banyu ki anget to. Selak wengi. Iki ateleram godhog banyu rong mateng wayahe. Ki didusi ngene iki. Ndang to ki umopo. Siahene. Ki engko arep ning sales rene. Ki aku arep ning acara liya. Sopo iki tak kon tunggu omah ya. Wong yang ngalas ya ini urung mulih kaya nyamin mang. Wong ning acara nggumunku yo kok bareng-bareng lho. Ki ngene iki lek ngedem wektu piye? Lamun kena tak wakil ning ngene iki wakil sapa kono. Yo lek ora akurane sing iso to. Lah asem maneh. Lah yo kuwi lho asem kecut. Layange buka. Noke bak ceplek kaya reneng. Lah kleru leng. Lah kene kampung eneng wonge. Ngonone wong liwat kok ora gelem semonto. Sopo kae mang? Jabang begini mang Putri. Put. Nyapa, Mbak? Lah kene ning omah ngono, Mbak awakmu mang. Ngonone wong liwat kok ora gelem semonto. Ya ora ngerti lek kowe to, Put. Arep nyandi lho, Put, kok kaya penting man. Rene to sik ayo mampir. Nyapa lo? Ya wis to ya api-api dingah. Nak kemar yang toko to. Ayo lekno dilut ae. Aku masih godhog banyu to, Put, arep adus sanggitku. Wong panas-panas kaya ngene kok adus karo banyu anget. Iki gatel lho tak adus banyu anget. Ngene ujute cethek geni kawit seprono sprene ndung ngupne banyu sekuali iki to, Put. Ya ngono kuwi lho lek urung cewek ke genine ra gelem murup. Nyata awakmu ki lehmu adus ki seminggu pisan to, Mbak. Makane gatelan kaya ngono kuwi iki ngene iki aku malah ketularan. Yo piye lho, Put? Nyata aku ki lek kerep-kerep adus wedi lek kering. Lah, kahanane yo kok apik. Kok ceplek ning omah apa ora yo? Lah udurune awake dhewe nyenani kok. Pokoke arep rono aku karo ngopi. Lek wong ning omah yo wis mlebu, gasak, ora ning omah bablas ae. Mbak aku meng kok kon mampir ngengkel kemar kok ngene apa? Alah nge lho, Put. Aslinya beneran, Put, gue liwat mang. Aku karep ning kepentingan to, Put. Kayak karepku tak kon jaga omah. Engko karep ning sales rene. Belum ya, Put, jaga omahku duwi lho tae. Ya kek suwi lho ya. Yo ora lho paling suwi 3 jam. Mungkin aku wedi ngene sapa ngono rene. Alah niki aman lho, paling pol-pole engko nyamin to. Ngono lek wis mulai kok ngalas. Wujute yahene urung mulih ngono. Yo, Ya, ngono kan suwi lho ya. ndak engko tak tukoni bakso. Sing pentole gede. Iya sing pentole dawa. Yo sing semene yo. Ya. Engko sing pedes ora?
Iya. Duh, kene wis ngejang, Put. Ya wis mangkat ya aku. Lah apa ratus sik? Alah, engko tak tisonane biasa ae lho. Katik gila nih. Ini aku kesusu. Kapan jarak semono kan nyukupne pisan duit ya urung tilungi tanda gelek urung dicukupne kok urung tinge duit lho. Suket lemune ya ora talah. Ya, pokoknya aku geh kalah karo Sendeng. Lah aku sirar prene kamu diengenane. Suket celek kade bentuke ya kade paten celepring lho. Ngene ya kon garap lho. Udah ngerti lagi ke modern. Suket iki kena diobat apa piye? Lah sing kek garok-garokne batune kaya kewan ngono. Ngene iki. Alah, kok etok-etok pacul barang. Pacul delikne ae, bubuti tangan ae. Aku ki lek kon nunggone mewong kok kaya ora iso nang iki piye. Wadiku ki lek eneng barang sing ilang, gek engko aku sing disalahne, kirane aku sing jupuk. Le. Lho, tenan, apa sales mau? Wah, temahane sales kancil. Lho, ini ki lho sing tak wedeni nunggoni mewong ke. Kok malah putri? Watake ceplek ya eneng apa atur putri dhewe? Gile wong loro piye leh kok njalari? Apa kagak ngatasi? Malah Sendenge ngatasi kok mindah lek aku ora ngatasi. Put, bukaan to. Aku ora wani, Cel. Wong ora ning omah. Bali ae. Wis to, Put. Aku tanggung jawab bukaan. Adira ngopi aku mang rene. Terus ki dapune tandurannya paten anu napa ya piye nyatu palikan buruh. Lah ya gelem ae karek manuk bose. Ning endi le nyebut ge bocah. Kono reneng. Lah, dapure ki ning kono kae le nyebut gawe. Coba didangir karo tangan lagi oleh sepiro ngono kae. Kita ada kami dicari cukup kapan nungguin. Kesalikin mandi. Solikin sapa? Wong bature awet mangesuk ora nang sapa-sapa. Tak kira malah karo solikin barang. Kayak kowe rene kok adri manusa tok. Lah ndi panganane men? Panganan nopo? Wong Kanjeng Mami ra masak. Lho ora masak piye lho? Wong burone kok ora masak, mula dicekoki sempake ae. Lah ki kowe marene arep nyang apa? Aku makan jar marani kowe. Kita ajak mulai. Wong ki rosane ki karo panganan lho, Min. Ki kemang sangu duit. Gede topo lho. Bukaan. Belas wis ngenong pirang-pirang dino ora ngopi. Wis to, Put, bukaan. Aku mah adrar ngopi rene. Yo lek ada ngopi ngono ki aja aneh lho. Piye lho Wong karepmu? piye? Ya satu kok enak ning ngeget to. Lah aku biar lah awakmu lendeh-lendeh kono mang. Iya jareke. Aku kena kopi. Legi apa pahit? Sembarang aku lek wis gawe diingah-ingah kolu. Ayo lah ngono tanya. Aduh. Jiye bambae ku masih sikil. Apa sih kok mas niku mang? Metu sikil kok ning ngarep lawang.
kopine kon kene dinga-dinga arep tak giyek nih pahit ae gulane larang ki di ae ki aja suwi-suwi ning kene. Aja lagi-lagi lho, Put. Sing arep legi apa wong tak kai gula ora kok. Ki kowe jalus panganan apa? Ya lek wong nyambut gawe lho, Min. Kene rasa ya soto, ya sate, ya rawon. Ki engko ya buahe kuwi. Ki buahe apa? Ya cuci mulut to, Min. Ya gedang, ya melon, ya semangka. Ya ngono lho. Ki buah dadane ora? Lah dapurmu, Min. Wong kowe iki dagel ora lucu lho, kok ngajak nglawak barang. Modelmu ora berhadiah ngono. Ayo mulai ae. Lah iki ya apa lho? Lah wis adan ya. Wah, ngono ki gini ya lho, Min. Ngono ki tak cukupne dhisik. Ya lano karepmu. Mau nyambut ke sailat kucing kok kanggo rong dina. Ya, pure. Wong kadir arep mulai kok ngrasani to. Mulai karepmu ora karepmu. Ramput tane. Poso nah. Ngono Nabi Yusuf wis kotekan kok. Ngarep poso. Mikir kok dapure nyandak keluwen-keluwen kok poso. Dapure aduh, ngene barang yo kok nyandung gacoane klo. Nyamen rene ya nggo badokan matane gacoane sawandung. Nyamen badok ngasu cumplunge. Nyamen wayang nggo badok. Dapure rene wayang nggo badokan kok kadur wong tok legian maklekane leke. Men titan ana lara tak wales lek kowe. Mesti bongkol lek men musuh aku. Monggo, kopi spesial ning tonggo. Terima kasih yo. Oke. Adik lagi men lho Put iki mangamu gawe wedang mang. Mendah lek kelegen. Domongi kok. Kene cangkeme kancil kok wis bubrah wong tak kei gula ora kok kelegen. Putra wali tineh batur. Iki mang seblek nganti tengane. Wonge yang kecamatan. Lah awakmu mang kok iso ning kene? Kon jaga omah aku mang ning kene. Ki baturmu. Yo dhewe. Beneran iki jeblek ora nang putri. Ki mulai jam piro kok patake? Tuh jarake 3 jam to mang. Ale metu. Kali budal wis suwe purung. Ya rodok. Purung eneng kok setengah jam. Luweh paling. Piye kok patake? Enak perlu apa lo? Wis engko tak omongin to ngerti dhewe ngono. Nyilung oleh didol sok kliwon. Lah ya iki lho. Candine wong celungane wong iki lho. Timbang aku dadak ngerutuk. Ogah malah lek dadak ngerutuk wong malah iki wis seneng. Garap ae iki delokane kok glenyeh-glenyeh. Timbang aku dadak golek iki ae perkara nek wong ora mikir. Nyilung ae ah. Gletakne tambak. Kene rewe saman. Alah glenyeh kabeh.
Lempak ya wis eneng wong iki ya kok Jawa. Ki metu lho Ron. Iki ndelik setahun kok ora gelem dolan. Iku lho men. Nyatu garapan ki lek gadul. Nyamene kaya gadul ku men. Titan ora tak wales lek nyamin. Loh. Apa kuwi? Iki watute kayak menusane nunggu laron. Panganan. Yo kendang mulia. Aku wedi soale wong awakmu ku mangke tak kira lek sales to, ternyata sales kancil. Ya iki ya sales lho. Tapi aku salesku beda karo kanca-kancane ngono kae. Sales ngene, kowe butuh apa ora? Iki apa lho? Ngene mosok awakmu ora paham. Beh, awakmu ki kok aneh-aneh. Ki ngono kuwi sales sapa? Aku kok ora paham to. Ki ngono kuwi rega pira? Alah lek kanggo awakmu yo antir murah-murahan lho. Pira? Wis gampang kok. Tapi iki apa lho? Jelasno wong aku ora paham kok. Ngene lho, Put. Sales ngene iki paling murah, rasane yo enak. Mumpung ceplek urung mulih. Ki daganganmu ngono ku mang regane pira? Ki rasane kaya ngopo? Beh, wong ora paham-paham. Jal sikil munggah no tak dudoi. Sikile tunggah nih. Iya. Lah aku nyapa kok nyebut klambi barang, Del? Ngene lho. Bu. Aduh. Gagal maning. Ojo kurang ajar kowe. Terselamatkan. Untung nyamin teko. Mendang mlebu wae. Kayaknya mau kene. Ayo. Nyapa cek kene barang kuwi? Ki kuwi nyapa? Ngopi. Ngopi jarake. Wong loro iki ndak beres sama jere ngopi-ngopi ya. Aku kan anak buah ibu ceplek. Ora percaya kira ini kene ngopi barang ki. Bu. Cangkem. Kok enggak bengok bisa gas. Jotos cangkem itu kan kowe. Bengok bisa. Heh, arep gelo tujuh ning kene metu kono. Aja ngono. Metu wae. Metu kono. Metu wae. Ngene iki lho repote dadi wong ayu ke. Kon tunggu omah me wong. Wediku yo ngono ku lho. Tambah. Iki lho. Jenenge rezekian golek sing mangan ki. Metu lho Ron, metu kon jero lemah. Setahun kok ora gelem metu jero lemah. Nyangon jogo barang gen genah rame ning desa. Ki metu kuwi tak jeling. Aja ning jero bumi ae metu barang. Apa lah ning jopo ya genah motor, genah onda barang lho Ron.
Ya konye lo nglaron. Laron kek. Laron kok panggah ning jero lemah itu setahun ora gelem metu kan genah ramene desa. Endi atri loro oleh menye. Oke, kabeh glenyeh. Aja umek ae engko selak kantep. Wedi lek genah ondra. Yo wis lano tak mulai ae lah. Iya. Wong ki mang liwat ndelalae kok urung pesen. Jangan pesen ya aku sing repot iki kaya ngene iki. Larang kaya ngene kok. Ora gelem metu kon jero lemah iki ya. Mokal. Yen metu kon jero lemah, padha gelem toto kok setahun barang. Jenenge rezeki jarake wong tuwek golek sing arep mangan ki ya tenan. Sambal tadi. Kok yo pulang tafin? Ngelung. Itu ya. Rodok grundel. Betul lho. Susah dicetrai. Kui. Allah jabang bayi. Kesedot rene kabeh sing kono-kono mang. Layak kono krembak-krembik ora metu. Ngene sikne kabeh ben bodho metu, tengku tak isenani sego. Madang iki baleni nek. Sopo ngontal tambakku iki? Iki mang digawani kok ngomah apa ora to? Hancok ali. Iki wong iki. Tapi ngamuk-ngamuk. Penting saya iki. Wong lanang nyambut gawe agar digawani tas. Itu. Tapi pas salah kok ya iki anak. Rinjingku kuwi kari. Alah bene engko balik neh gadah. Ngono ki kingko tak contat-catate padher pangan semut. Anggo tak pangan pisan. Hambel-hambel kok. Labe repe. Kuwi mangke pangan aku to, Ndeng. Kira wong tuwa, Din. Rezeki golek sing mangan ki kan yo pas. Njupuk mulih neh iki ra Jawa mbolek mangan ki omong batur kandang gawe ning kono arep madang teng kluwenen rene ngopo-opo. Iki karepmu piye lho, Din? Piye lho? Dah, ore iki masakane bojoku enak piye to, Ndeng? Ki kok kurang. Pangan-panganan, Din. Bongko ya wis. Iki pangan badoken pisan ku lho. Ora loro.